Semua laki-laki bisa bikin anak, tapi nggak semua laki-laki bisa bikin enak. Dan semua perempuan punya susu, tapi tidak semua perempuan bisa bikin nafsu. Oh, anjay. Matan gua. Sampean ngerti Pinocchio? Dene nang ngapusi irunge tambah dawa. Saiki paham to, kenapa irungku pesek? Kok isih takon kenapa? Ya mergo sering diapusi lah. Mbak, Dalem, sampean apa gak duwe cita-cita to? Masang meteran listrik ning dalane anak ben padang. dalan anak, dalan bayi to. Alah yo padha ae lho. Mbok pasang listrik. Lah iya ben genah. Kowe aja ngetokno nek kurang pro, ora matoh kowe dadi wong lanang. Lah nyapa? Dalan kuwi dalan keramat. Biyo lak yo ngeri nek no. Jone kok dalane sing tanpa listrik. Sing ngliwati kuwi lho tanpa duwe moto lho iso lancar mlebu metu. Lah apa karo sing mlebu rono kuwi lho enek lampune. Hati-hati kowe. Lah emang nyapa dadak kon ati-ati barang. Kowe nek gak pro mlebu kono, iso sawanen kowe tenan. Nek ndase tok dilebokne lah kuwi sawanen. Dalan kuwi gak mbutuhno peraturan popo kecuali lampu merah. Lampu merah nek ingin yo diterak. Pas lampu merah yo tertib, stop modeli. Wegah dadak nggo aturan barang. Enak toh? Ajaib dalan kuwi pokoke wis toh. Ndang mlebu to nek kowe pengen. Enak apa wong peteng dedet kok. Anjay. Lu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol ya. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Disawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, areng ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah disawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakan cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rata dadaku rata kaya jalan tol kan duwe etole ta. Imam kuwi genah. Sapa sing ngundang bocah kocluk niki? Bocah koclok diengkolmu kita. Kok iso ning ngarepe imam tegese nek ning jabane masjid. Jabam diengkolmu moncrat kuwi. Ning ngarepe imam. Ya paling tidak iki ning gurine imam. Loh, goblok mburine imam mesti cagak kok. Sewengoh kowe. Ora tau ning masjidku kowe. Lho, mburine imam mesti cagak karo beduk. kowe iki gak mungkin iki manggok ning ngarepe imam iki gak mungkin. Imam iki ngarep dhewe. Loh, ora sapa sing ngomong. Lah iki imam anake Ahmad kok. Imam anake Ahmad ginku. Kuwi budale mesti karo aku ning ngarepe dhewe ning mburiku. Buka cah goblok. Imam manggone ning ndi? Lho ning mburiku. Maksudnya imam sing mimpin salat lho jenenge imam. Loh, gopur ngono aku goblok. Sing ning ngarep dhewe ta? Sing mimpin salat lho. Sing ning ngarep dhewe. Ya. Jenenge gopur kene aku dudu imam. Imam mburiku mesti. Lah ya gopur wis sebagai imam. Loh, duduk ngawur. Gopur ya dadi gopur ora nek gopur dadi imam ora enek. Ya seneni Ahmad. Semua laki-laki bisa bikin anak, tapi nggak semua laki-laki bisa bikin enak. Dan semua perempuan punya susu, tapi tidak semua perempuan bisa bikin nafsu. Oh, anjay. Matan gua. Sampean ngerti Pinocchio? Dene nang ngapusi irunge tambah dawa. Saiki paham to, kenapa irungku pesek? Kok isih takon kenapa? Ya mergo sering diapusi lah. Aku wingi ning masjid karo Pak Mudin.
Enek kirik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora wong pekok kowe ora tau ngaji. Nuwun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora. Enek kirik dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Semua laki-laki bisa bikin anak, tapi nggak semua laki-laki bisa bikin enak. Dan semua perempuan punya susu. Tapi tidak semua perempuan bisa bikin nafsu. Halo, lu tidak pulang, saya kawin lagi. Kalau memang ini hari lu tidak pulang, saya kawin lagi dengan laki-laki yang kaya. Laki-laki yang kaya raya punya. Dia itu kontol melarat. Laki-laki kaya itu yang apa? Yang kaya raya itu. Bang, I love Tok, I love Insta, gram, I love book. I love you. YouTube. Cantik banget. Mau kemana? Ke Pengadilan Agama Bandung. Ngapain ke sana? Ada duda keluaran terbaru. Masih fresh. Ini parah nih.